Mas, Kakang Jauh ya. Ya Mia, ben lemu double. 55 lho, Nduk, kok iso. Iya, akeh ndeke. Aku ndek iki jane semono tak susui. Aja ta. Oh enggak. Saya iki delok apa kae iki? Delok arum. Bar iki foto ya, bar iki foto ya. Iya, anyar. Yo. Sing bokonge turu ayo. Ayo, Bu. Ipang.
sayang. Ya sayang. Mergo iki mau dolannya wis sawetara suwe. Eh? Aku juga sudah dapat kode-kode. Dari partnerku itu ta. Iya sayang. Coba diaturi sapunus ya Mas kalau Nggih. ngeranti Gusti Putri. Asik. Kewajibannya aja nganti dilerwa. Ngitung saweran mantuk. Derek pamit sing kagungan kersa. Nggih. Tamu undangan sedaya masyarakat Pagak sembah nuwun. Mugi-mugi sak pibare nimbali wayu manggala rezekine Mas Diana. Mas Diana kali Mbak Siti. Lumebet. Amin. Paling bahruwa. Matur sembah nuwun. Nyuwun pangapunten nggih Mbak pilih wonten kirang-kirange. Yuk, lagunya Cinta Merah Jambu, Jambu. ya Mas Ari ya. Dituruti Pak. Tak aturi Pak, telu-telune Pak iki Pak, sampean Pak. Yuk Mbak Mei. Bonus patang abundokmu kuwi. Iki jalukane wong ora mendem ya. Bengi iki tertib ya. Iya, Mbak. Ya. Sudah foto ora? Ayo foto, Bro. Nggih. Ilham, angkat ya, Pak. Aja ora masak, Bro. Andre mana Andre? Lighting, lighting, lighting. Lampu dong, minta tolong lampunya. Lighting. Ayo, ayo, maju bareng, maju bareng. Oke, bro. Goyang, goyang. Ayo goyang yuk. Begitu mencintai Bonus. yang takkan mungkin berbagi-bagi. Pinternya Jani. Cukup kamu saja, kamu saja yang di hati. Aku tetap setia, tetap setia Ayo goyang. sampai mati.
Gusti Putri iki kersane nek rawuh iki ora paring dawa karo awake dhewe ya, Nduk. Nanging nek disawang-sawang Gusti Putri iki ra tau kok rena ing penggalian, Nduk. Gini ya. Aku wedi ya, Nduk. Engko nek gara-gara aku karo kowe piye? Ndara Putri. Nggih, nyuwun pangapunten niki wau nembe kemawon kula lan abdi ndamelaken suka. Nanging kadosen jenengan kok mboten ana penggalih. Pancen bener kok. Senajan to kowe nglipur aku sedina ana ping 7. Aku ra bakal iso seneng. Lho, napa kirang ngenipun kula sasi libur ta, Ndara? Kabar pisan ora kurang. Nanging kabeh metu angen ndamkan karo aku Mas Wijaya. Kapan kalian nang garwa? Lajeng kula kedapipun Ndara kersane panjenengan mboten susah mawon, mboten sedih mawon. Lah kene aku ora susah. Mergo aku cuma ndak ana ing Kediri kene babar pisan aku ora kerasan kok. Jenengan mboten kerasan. Babar pisan aku ora. Wonten kula lan abdi kok, Ndara. Tetep wae aku ora kerasan yo. Mergo aku kepengin dadi yo. Wajibanmu somplak Kula, Ndara. lehmu ngripih karo Gayatri kasil apa durung? Ngeripiye dereng kasil nanging nampa sawirane insyaallah kasil. Lho yen kaya ngono gawa rene tak ewangi ngetuk. Jenengan mboten isin. Lah kok isin ngopo? Lah niku kasile kula lan abdi kok jenengan badhe nderek ngitung. Ora apa-apa sekali-sekali. Nggih, nek ngeten sekali-sekali jenengan pareng saweran kali kula terus pundi. Sekali-sekali jenengan. Nek ngono aku wene sik mengko tak balekno kowe. Terus ngaten cium angel ya, Nduk. Saudara iki. Piye? Mergo tresnaku karo Gayatri wis ora bisa digambarake meneh. Ibarate cintaku merah jambu. Tak kira cintaku asal konyang-konyang koder. Kowe dikon ngripih malah bojak-gojek kae. Mboten, Ndara. Estunipun kula gojek kali Ndara Putri niki kersane mboten susah terus. Kok susahi perkarane apa? Ngendikane Ndara Putri nek wau niku mboten kerasan cuma untuk wonten Taman Kediri, Ndara. Dadi ora kerasan mapan ana ing Kediri. Nggih. Iki mergo ana kowe kabeh kula kowe Nggih, kabeh. nggih. Ayo, Nduk. Gayatri, Nggih kula pamit. ora kurang-kurang nggonku ngripih marang sliramu supaya kowe bisa lelati lan pun paman. Nanging nyatane nganti dina iki aku durung entuk pawangsulan saguh lan orane kowe gelem ngladeni aku. Nyuwun pangapunten ingkang kathah lho, Pak. Kula mboten saged ngelati kaliyan panjenengan. Jalaran kula menika tansah nggadahi tur malih. Kula menika kathah sanget kalih garwa kula Kang Mas Raden Wijaya, Pak. Kowe ngarep-arep Wijaya garwamu sampai kukut jagat ora bakal bisa ketemu jalaran Wijaya wis mati. Bedhaing Praja Singasari ing pari kudune kowe melu kembet ndak sirnakake sisa. Nanging mergo aku keperanan marang Endah Pasuryan nganti ndak boyong ndak papanake ana ing Taman Sari Praja Kediri. Ing panganggah supaya kowe gelem lelati karo aku. Nanti
prasapamu nganti kinukut jagat ora gelem leladi. Kula mboten saged paman. Gayatri. Paman mumpung isih sabar. Paman mumpung isih sabar. Yen nganti entek kesabarane paman. Aja takon dosa lan aja arep-arep bisa nyawang gebiaring jagat. Kula aturi panjenengan welas dumateng kula lho paman. Ampun kok bajake panjenengan tresnani kaliyan kula. Jalaran kula mboten tresna dumateng panjenengan paman. Witing tresna jalaran saka kulino. Yen saben dina tok kulinake cedhak lan pun paman. Mengko kowe bisa tresnanipun paman. Piye? Mboten panjenengan ampun meksa kaliyan kula paman. Kowe ora gelem tak pundhut garwa? Mboten kula mboten. Kowe isih kelingan karo Wijaya? Ya, Iki kemawon kula tasih. ora apa-apa. Ora gelem tak pundhut garwa ora apa-apa. Sisan gawe. Kowe gawe kucingmu penggali paman. Paman ora bisa ndarpeni kowe kosok kali ini semono uga. Wijaya uga ora bakal bisa ndarpeni kowe. Mula sadurunge kowe bakal ruto paripeksa. Gelem ora gelem, kowe kudu ngladeni aku. Ampun paman. Piye? Ampun kados ngaten. Piye? Kowe ora gelem. Babonane teko. Babon. Ana apa? Badhe tumindak menapa panjenengan Kang? Arep mrawasa Gayatri. Badhe mrasa dhateng Gayatri. Panjenengan tresna kalih Gayatri. Iya. Kang Mas, Kepiye? napa panjenengan kalih menawi to panjenengan menika sampun gadahi garwa? Kenging menapa panjenengan tresnani dhateng Gayatri Kang? Aku salah sawijining nalendra. Lumrah upama aku duweni garwa luwih saka 5. Mula kene kuwi. Aja dadi pepalangku aku arep mrawasa marang Gayatri. Ngantos kukuting jagat kula kang dados kula panjenengan. Sebabe apa kowe malangi? Jalaran panjenengan menika tasih garwa kula. Sinaosa panjenengan menika salah satunggaling pengayun. Wah ampun kados enten tumindakipun panjenengan Kang. Yen kowe ora sudi nyawang aku tumindak tresnani Gayatri. Kedua kowe minggat so gedhe. Rasa cedak minggat. Hatos enten to nggih Kang Mas. Napa panjenengan kalipin? Menawi to panjenengan kula semanten sampun sumpah kalian kula. Badhe nresnani jiwa raga kula panjenengan Kang Mas. Yen kowe kepengin tak tresnani, aja mepalangi nggonku arep seneng lan Gayatri. Yen kowe mepalangi niatku, ateges kowe uga ora tresna karo aku. Nanging kula boten saged Kang Mas. Menawi to panjenengan tresnani dhateng Gayatri Kang Mas. Yen kowe ora bisa nampa Gayatri minangka garwaku, minggat. Aku ora duwe bojo, kowe ora patheken. Cih. Kula badhe minggat. Nanging elendane eling Kang Mas. Cek ketitik Allah bakal ketara Kang Mas. Ngerti dhewe watake jekat wae. Sithik wae ketaton. Aja takon dosa kanthi kuwi. Mergo wis gawe lara ati. Yen aku ora bisa kok ladeni keduwung kowe uga bakal tak sirnake. Nyadon duka ingkang kathah Sri Prabu Jayakatri. Munggaran ana apa? Sang Prabu Jayakatwang badhe nyedani pulunan panjenengan Gayatri. Mongko wahyu nur buating aji menika dumunung wonten jiwa raganipun Gayatri menawi panjenengan lawah nyedani Gayatri.
Gayatri lajeng kados pundi boten badhe lono panjenengan dados Nalendra wonten ing Kediri. Sliramu kok bisa matur yen Wahyu Nurbati ngaji Wahyu Kraton dumunung yang Gayatri pawadane apa? Pawadan kula matur menawi Gayatri sedo saking astanipun Sinun Prabu Jayakatwa. Ateges Wahyu menika badhe ical negari ing Kedirina badhe suwung boten wonten ingkang ngrenggani. Yen kaya ngono bakal cabar kekayawanku dadi ratune ngeratu oleh tanah Jawa. Ya, matur nuwun, mundaran Nggih, dene sira ngemutake marang aku. Gayatri, bejo uripmu. Ora sida mati saka tangan, nanging papanmu ora ana ing Taman Sari, nanging wiwit dina iki papanmu ana ing Paselongan. Mundaran, lebokke Paselongan. lho nggih. Mulai kasuan. Ardaraja, Injih kula ana apa marak ana ngersaning Rama? ngaturi katiwasan wedal sak menika bandera Tunggul Wulung anes saking langganipun. Bandera Tunggul Wulung ilang. Nganti telindur langgan pusaka jebol dening maling bandera Tunggul Wulung ilang saka pelanggan. Banjur sapa keng kajibah tungguk kemit jaga pelanggan pusaka? Mundaran, Sabda dalem sapa sing duweni kewajiban jaga gedung pusaka? lah menika Senopati Segara Winotan. Segara Winotan. Nggih. Prajurit Segara Winotan, aturana marang. Bangun dawuh. Yang suwan sabrap. Kaget sira katimbalan. Inggih estunipun wonten wigantos menapa teng abdi katimbalan sabrap. Ndadekake kawuhananira pelanggan pusaka jebol, bandera Tunggul Wulung ilang. Bandera ilang. Kamangka sira keng gajibah tungguk kemit jaga anane bandera Tunggul Wulung. Ning yo kene ngati teledor slirap. Sang Prabu saderengipun abdi dalem nyuwun pangapunten. Mila kanthi menika Mula napa Segara Winotan kowe kok get-geti wong? nggih pancen estunipun kang tunduk kemit kula. Nanging boten wonten kahanan Nalawati. Tembok bobol tawi endo anda kang suwende sampeyan. Ora idep. Mbuh pawadanmu nanging aku kepengin mbuktekake sumpahmu nalika sira ndak wisuda minangka senopati ing Kediri. Mula kanthi kuwi bali lan orane bandera Tunggul Wulung ndak pasrahke marang jeneng sira. Kepareng injih kula Aja enak kapenak. Nadyan Segara Winotan nyagui perkara iki nanging Rama ngersakake Sara Widek ana ing Gunung Pandan ngendi papane bandera Tunggul Wulung. sampun terang trawaca dawuh panjenengan dalang. Kula nyuwun pangapunten. Mundaran Sabda dalem sawetara jaga-jagane tepis piringi praja Kediri. matur nggih. Mangestokaken dawuh Tindak. dalem.
kanthi kasugengan rawuhipun wonten ing Gunung Pandan Pangeran Arjara. Pikantuk berkah saha pangestu panjenengan suwan kula boten wonten reda menapa-menapa. Nggih namung kemawon sungkem kula ingkang kowe. Inggih. Dadosaken kageting manah kula. Supi panjenengan kersa rawuh wonten ing Gunung Pandan kala wau nembe tegar ngaten napa lajeng kampir wonten ing Gunung Pandan napa pancen wonten wigato. Ki menapa ngantos kula menika tumapak wonten ing Gunung Pandan. Kula menika dipun utus kaliyan Kanjeng Rama Jai Katwang ingkang supados nyarawidikaken bab ilangipun bandera Tunggul Wulung. Kautus ingkang Rama nyarawidikaken icalipun bandera Tunggul Wulung. Inggih. Napa panjenengan menika mangertosi condhokipun bandera Tunggul Wulung? Pangeran Arjaraja. Nggih. Pancen sartawis bintuah bandera Tunggul Wulung menika tumandha wonten ing Gunung Pandan. Dados bandera Tunggul Wulung sampun cumondhok wonten ing Gunung Pandan. Bapak, Nalika semanten menika pancen kacidra dening sisa-sisanipun prajurit saking Raja Singasari. Nanging ingkang saged nyelametaken boten sanes namung anak murid kula ingkang namipun Ratri Manjari. Bapak, Inggih. leh ning bandera Tunggul Wulung menika dipun kersakaken Kanjeng Rama ingkang supados kaboyong wonten ing Kraton Kediri Pramila. Wedal sak menika bandera Tunggul Wulung kula suwun. Nggih. Monggo yen badhe dipun kersakaken kapundhut malih. Rene ingkang saged mangsulaken murid kula Ratri Manjari. Nggih, mangke panjenengan kula aturi pepetangan kalian murid kula Ratri Manjari. Yen ngaten, murid panjenengan Ratri Manjari wonten pundi? Nggih, dipun rantos sawetawis. Inggih. Ratri Manjari coba kene. Gil. Wonten menapa? Ing Gunung Pandan kerawan Priagung Luhur putra ing Kediri Kanjeng Pangeran Arjaraja. Ngono ngaturke bekti luwih dhisik. Pamanak Pangeran Arjaraja. Sarawa panjenengan wonten ing Gunung Pandan, kula sembah mugi kunjuk wonten ngarsa panjenengan. Tak tampa ora liwat puja pangestu Kutamanon. Sanget anggen kula mundi mugi dados jimat kawula. Miturut ature bapa kang bisa nyelametake bandera Tunggul Wulung kuwi Ratri Manjari. Menika leres. Rene aku putra ana ing Kraton Kediri. Iki bintuah ana ing Kraton Kediri. Dina iki bandera Tunggul Wulung tak jaluk saka tanganmu. Menika? Iya. Panjenengan suwun. Iya. Kula menika putra pangayuman. Panjenengan menika kados pundi? Mulang-muluk kalian murid panjenengan boten wonten duka lan trapsira. Kula menika nyuwun ananing bandera Tunggul Wulung boten dipun ulungake king menapa kula saking ajengan kula. Pangeran Arjara. Nggih. Ingkang kirang tanggap lan sasmita menika panjenengan. Kula Adaanipun yen wonten salah tunggalipun wanita ingkang tumindakipun kados ngaten. Penanipun menika wonten bab-bab ingkang badhe dipun aturaken dhateng panjenengan. Nanging piyambakipun rumaos lingsem jalaran wonten kula. Mila saking menika monggo panjenengan kula aturi nungka lampahipun anak murid kula Ratri Manjari
duka piyambakipun badhe gadah atur menapa dhateng Ngaten. Yen ngaten kula nyuwun pamit. Aku iku putra pengayoman. Kula manut. Iki ben tuwa ana ing kraton Kediri. Menika leres. Sake Kanjeng Rama kang supaya kaboyong ana ing kraton Kediri. Ya kene ora mulungake Ratu Manjari. Panjenengan ingkang sekeca kula ingkang rekoso. Kok bisa? Anji, kula pinanggih kalian Bandera Tunggul Wulung menika kula nidra kitatoanipun nyawa. Lah kok panjenengan ngendika kepenak Bandera Tunggul Wulung badhe panjenengan suwun. Oh, perkara kuwi Ratu Manjari. Nggih. Rene kang bisa nyelametake Bandera Tunggul Wulung iki kowe. Yen kleru nggonmu nyelametake, iki totoane nyawamu. Panjenengan Nanging Ratu Manjari, aku putra pengayoman. Yen ngenani kowe bakal njaluk ijol nggonmu budidaya ngrebut ananing Bandera Tunggul Wulung, tak ijoli. Panjenengan. Kowe njaluk bondo donya Mas Picis Rajabana kabeh mau bakal tak ulungake waton. Bandera Tunggul Wulung ki ulungke ana ing tangan. Pangeran Ardaraja. Leres kula menika lare saking dusun nanging ing mriki kula mboten kedanan bondo donya Mas Picis Rajabana. Yen kowe ora kedanan bondo donya, ya kene mengarep. Tak suwun, tak jaluk ora mbok ulungake mergo totoane nyawa. Yen ora tak ijoli bondo donya, njur kowe njaluk ijol apa? Anggih nyawa niku totoane nanggih kudu sing tenanan ngaten lho. Mboten kok bondo donya lah kok nyawa kok diaji bondo donya. Dadi saya kurang. Kurang. Bondo donya saya kurang. Kurang. Sandang penganggo kang indah iki kabeh kanggo kowe. Million. Kula Golek mboten osinap. pengin. Kula uga senajan iki elek, ning kula nggih pun seneng. Wis ngene. Bondo donya ora gelem, Nggih. sandang penganggo ora Oh, gelem. nggih. Saiki tak turuti. Apa kang dadi penjalukmu bakal tak sembadani. Saestu Iya. mboten ngelaki. Ora. Kula namung nyuwun barang siji kemawon. Barang siji. Nggih. Lah kok trimo mung barang siji, nek kanggo kowe iki gampang. Saestu? Iya, barang apa? Gampang. Barang apa? Barang siji sing dipangan selawase ora bakal entek. Ora ana jenenge barang kok dipangan kok ora entek. Lho niki saestu mboten saged telas yen to wonge urung mati entek dipangan rayap niku. Iku lho barang apa? Barang niku lho. Yen rumangsaku jenenge barang, iki suwe saya suwe, sithik boko sithik mesti entek. Niki mboten entek wis to bolak-balik nggih mboten entek utuh. Iki barang apa? Lho sampean iki wis gedhe kok ya ora ngerti barang siji ora entek selawase ya dipangan. Senajan aku wis gedhe ning perkara kuwi ora ngerti ya. Mboten ngertos saestu. Ora ngerti. Saestu niki lho. Dereng ngertos. Dereng ngertos. Enggak Niki lho. ngerti. Kok iso? Perkara kuwi to. Lho kok perkara niku lho kok perkara kuwi to. Iki mung siji mung kanggo aku. Nek iki mbok jaluk, aku terus ora duwe. Nggih kula jaluk niku ora kula potol. Lho, Ya dipotol ya sampean ora duwe. lah sing mbok jaluk, lah jane mbok jaluk. Ya dijaluk niku sakan wonge. Oh. Iso. Kepengin dadi bojoku. Lah, kok ngerti? Ngono ndak ngomong wae dadi bojoku ngono ra wis rampung perkarane. Lah panjenengan ki ya ora ngerti wong wis gedhe kok. Ning ngene, Rati Manjari. Kenapa? Yen kowe durung ngerti tak wene ngerti. Nggih. Satenane aku iki wis duweni garwa, Jan. Napa? Wis di bojo. Pun gadah garwa? Iya. Pun di bojo? Bisa. Saestu? Bisa. Mboten napa-napa. Oh, wong edan.
Lho, kok edan? Lho aku ki wis duwe bojo kok ora apa-apa iki piye? Iki mboten napa-napa, wong kula seneng. Jan iki wong ora ngerti apa piye? Enten napa? Yen wong wadon kae diwayuh, kowe Nggih, mesti ngerti. Ngertos. Piye jajal? 2.000 dadi siji Yo. iku yen diwayuh. Heeh. Yen to bengi ditandingke rasa. Heeh. Yen to awan ditandingke rupa. Lah yo ngedhe Lah ngerti. niku wong wedok sing bodho. Lho kok bodoh ya? Lah nggih jeneng diwayuh ki malah enteng gaweane. Rati Manjari. Nggih. Kowe ngomong ning ngarepanku, kowe diwayuh ora Nggih. apa-apa. Nggih. Nanging mengko mburimu kowe bakal nuntut wong lanang iku. Ngerti apa ora? Yen mengko yen ora ana adile wong lanang iku, kowe bakal nuntut. Oh jebul iki ngono. Jebul manis manungura tembungmu ning ora sembodo karo pangucapmu. Lah panjenengane mangkenipun kados ngaten napa mboten? Ayat panjenengan kados ngaten yo ra sida tak wani. Lho mengko dhisik. Lah nggih. Mau aku wis kandha. Ah. Yen aku duwe bojo jare kowe ora apa-apa. Lho. Kudune kan ngerti. Nggih. Ditandingke rasa, Tandingke ditandingke rupa, rupa. nggih. 1001. Lah, Dadek kok siji ya ta ora? nggih, nek Lah kula iya. gelem diwayuh. Lah iya, nek kowe gelem diwayuh, apa wae Nggih. kudu gelem. Lah niki nggih gelem. Tenan? Tenan? Nek engko mburine ora ketun. Boten. Tenan? Napa kita dilakoni? Oh. Sia. Lah nggih. 1001 ning donya wong wadon kaya kowe iki. Lho, Lho iya 1001. Lah Nek napa rumangsaku penak? sak ngertike wong wadon ya diwayu ora gelem. Nek beda ning kowe. lah nggih lah kula purun Ning kudu gelem. lebih seneng sampeyan Bisa kok. ora. Kok iso ah? Wis ngene. Rek, Wong sik piye? lah kudune cinta disalahke Oh, nek iya, kula iya, panjenengan iya. rangkul Iya. iso. Yo iki. Lagi Yen iki panjenengan saged nampa saestu kalih kula, nggih coba kula mundur sik to. dirangkul. Lagi iki nemokke bocah wedok sing kaya kowe. Iya to. Pripun? Lah wong lanang. Tari Manjari, Nggih. aku percaya tresnamu tulusing batinku. Mengko yen aku suwan ana ing kraton Kediri aku bakal matur Kanjeng Rama. Yen mengkone kowe bakal tak dadekke bojoku. Saestu niku Iso. mboten ngapusi. Ora ngapusi. Matur nuwun nggih. Iso. Nggih, matur nuwun Neng, panjenengan. nanging. Napa? Nanging mengko dhisik. Lho kok isih ana nangis? Ya toh. Pekat kula. Pegang mengko sik to. Nih. Jejiban ku rak durung rampung. Oh. Balekake Bandira Tunggul Wulung. Oke. Ya to saiki kok ayo bebarengan. Oh, ngaten. Suwan ana ing Kraton Kediri ngarsan Kanjeng Rama. Ngaturaken Nyuwanake Bandira Tunggul Wulung. Ayo coba. Arja-raja, majalok kelangan, bendera Tunggul Wulung wis ana ing tanganku. Lamun to kowe kepengin baline bendera Tunggul Wulung, rebutono saka tanganku. Iki Lembu Tirto anakku Dadu. Hei, Lembu Tirto. Lewat. Mana? Licin kepiye? Iya. Ora kangelan kowe duweni Bandira Tunggul Wulung. Pancen ing ujug aku mung kepengin ngrebut bendera Tunggul Wulung. Ora patut lamun to bendera Tunggul Wulung mapan ana ing Kediri. Kok kowe bisa kondo kaya ngono? Pintuah saiki wis ana ing Kraton Kediri. Punjere pemerintahan ana ing Kraton Kediri. Kabeh mau saka wengise wong tuamu. Mula ganti kuwi. Anggonku budidaya. Kepengin ngrebut bendera Tunggul Wulung kang pantes duweni. Ora ana liyamu Raden Wijaya. Kepenak men kowe kali jumo ya Allah. Ngene iki lho aku ra sida ndut bojo, mbok colong. Kebangetan ya kowe. Kok kebangetan? Kenapa? Wadon kok karo wong lanang kok nyanyoh. Bener. Tresno kuwi abot ya. Abot. Tresno iya. Bener. Apa wae Sabot. bakal diwenekke mergo tresno. Bener. Oh. Jeneng Tresno apa wae dituruti. Tresno
wangi junjung. Loh, tresno kok dijunjung. Bang sambut barang apa? Jarine abot. Lah ya apa jeneng tresno kuwi senajan to lara kaya apa dilakoni. Kuwi jenenge rasa tresno. Lho, ngono ya. Mulane saiki ganti. Mula saka kuwi. Kepiye aja. Aja nganti Bandira Tunggul Wulung mbok ulungke Dian Wijaya. Uripmu bakal rekoso melu sing ketok kraton Kediri. Uripmu bakal mulya, ngerti? Wis dadi sumpah tekad ing atiku. Aku bakal ngabdekke jiwa lan ragaku lawan Dian Wijaya. Urung nganti kowe ngabdekke jiwa ragamu lawan Dian Wijaya ning papan kene bakal cengkelang ngerti? Buktene ning papan kene aja. Sing! Ai! Setitik, mboko setitik. Unggawa praja ana ing Kediri. Bakal sirna sawetara kanthi rono omah.